Bagi saya menawi rauh paduka wonten negari Pajang wonten ingkang bab-bab saged kangge pasinaon Kanjeng Sinuwun ing Amarta. Menawi Kanjeng Sinuwun ing Drawati kados pundi pemanggih dalah pangandika paduka. Ya jagat Dewa Bathara, ya Ayah Bathara jagat. Estunipun kula yen saking sakidulipun nggih menika napa? Napa menapa jika kok Prabu kula dewa? Itu lagi geng. Orang pelak, umbul cokro.